Seperti udara riko berdemene mung welas isun ngelep. Mas kok kaya iya Banyuwangi. Banyuwangi. Liyane sing apik kok malah iya. lah iya Iki Banyuwangi iki ngobrol welase lagune Demi. Alah iya, lagune Demi Caknan lho Mas. kaya iya ya Iku kok Nerakne liyane Iwan Fals iso Roma Irama. Roma Irama iso. jalukmu apa Roma Irama. Roma Irama Yo Roma Irama. harga diri mas C Kok C terus to Met sewengi iki Met. ayo A minor G Selamat malam Wilujeng Dalu Dik Mayang. Selamat malam Mas Lendro. Kula Mayang nek kalih kula pas nggih. Pas. Dasare sing lanang nggih bagus, pyaine gedhe dhuwur, sing wedok ya ayu, ya Met ya. Ki dhuwur gundulmu. Lah iya. Wis agel. Gak apa-apa, Apa? sing penting ganteng ya. Ya sing penting ganteng di bojo aku, di Ya, pacar aku. Sing penting ganteng wangi. Ngono iki ganteng. Heeh. Iya. Lah aku mau nyedak rono lho, ambumu kaya solar. Lah ya. Kowe aja nyedak kono utange wakeh iki komet iki. Wakeh. Ambune kaya apa? Solar. Solar. Lah kok ora mbok bong. Lho iya. Kaya wong wis solar kene nganggo minyak. Lah nek aku karo ki lho, aku yakin mesti gak pas, ning tak pas-pasno. Ora pas kok bar. Dhuwur sing wedok ya. Nggih. Ya Tapi ora rapo. patut. Eh? Ora patut lek dhuwur sing wedok iki. Suwe-suwe patut. Ngono. Telateni engko lak modot dhewe ya. Apa ngene Met, ke bojo loro Met? Bojo loro. Siji ngentekno ati. Lho, kowe tak pilih ki Mayang nek kowe gelem. Tak pilih ki Mayang karo galak. Karo Wanda. Alhamdulillah wa syukurillah. Situasi padang jinglang, situasi langite cerah sehingga bengi iki secara maksimal para-para sing kepareng rawuh pecinta wayang juga pecinta Partai Golkar rawuh ana ing lapangan Pujasera Madiun. Nggih, wonten jiwan wah. Luar biasa bentuk apresiasi Partai Golkar terhadap rakyat, Pak. Terus uga terhadap seni dan budaya. Budaya, Nggih. terus. Nggih. Pramila Partai Golkar menika mboten lepat kalian wayang kulit karena kedekatannya bentuk wayang kulit kalian rakyat nalika panjenenganipun presiden ingkang nomor kali Bapak Soeharto menika dengan adanya wayang kulit sebagai percontohan dan pendekatan terhadap budaya kepada rakyat. Maka dari itu tepuk tangan buat Partai Golkar. Yang luar biasa ya. Nggih. Saya dalu punika matur sembah nuwun Mbak Cangik, Mbak. Matur nuwun kali sapa? Kali panjenenganipun Bapak Masudi. DPD Kabupaten Madiun yang baru dilantik 1 periode. Ya bener. Lan ugi ngawontenaken HUT utawi ulang tahun kagem Partai Golkar. Ya. Dalu punika pun kula damelke pantun. Kowe ora kalah karo kanca-kanca gawe lagu ki mah ya. Nggih no, bentuk apresiasi dagelan terhadap Partai Golkar mergo sing nimbali Partai Golkar kelambine mawon kula padhakke kalian jenengan, Pak. Oh iya, Nembe dandakne jam 5 nembe dados niki wau. Wah, dadak mergo tanggap Partai Golkar. Golkar. Luar biasa. Layak ketok kegeden. Ketok yen mboten anggotane, Pak. Lah iya, ketok lek anggota anyar iki. Ora kegeden kaya ngono kuwi. Nek mboten Pak insyaallah niki dengan adanya Partai Golkar semakin solid Indonesia maju. Pantune pun enten. Apa, Mas? Beli timun digawe acar. Cakep. Numpak bumbune enak rasanya. Ulang tahun buat Partai Golkar semoga jaya sepanjang masa. Amin. Leres nih Partai Golkar. Kowe melo omong apa ora? Lho, omong aku. Kowe iki Partai Golkar piye ngono lho? Aku wis pantun karo Pak Kangko. Ora-orane iki ya piye carane iki lho. Lah apa nak Partai Golkar terus kudu pantun ngono Ya harus loh Mas, paling enggak iki bentuk apresiasi Mbak Waranggono. Wis gawe pantun, gawe tembang. Pantun ya ben pantun to. Mau senengane pantun wong dhewe-dhewe kok kabeh mok kon pantun. Aku ora seneng pantun. Lah senengmu apa? Sing penting matur nuwun pertama kagem Bapak Masdi, matur nuwun pun ditanggap wis beres. Ya ta? Tidak hanya sekedar wis ditanggap wis ning bentuk apresiasi lan dukunganmu terhadap Partai Golkar ki piye ngono lho, Men. Nek Golkar niku mboten usah diomong-omong.
nyun sewu lho. Nek Apa? sampean ngandani aku padha karo nguyahi segara. Lho, sik. Sajake Dik. Omonganmu aja ngladras aja dhuwur-dhuwur lho, Met. Lah kula ditanggap Golkar nu ping pinten? Paling jenengan ki nembe dandane niki, kuning-kuning kita. Lho kula tanggap Golkar Ping pira kowe? ping pindho. Lho. Siji elektron, siji wayangki. Lah ngono kok mbok sombongne. Kowe kok ngenyek kanca-kanca Dwijo laras. Iki seragam, iki kuning, iki sudah sekitar 10 tahun. Ah, berarti jagani ya, men. Jagani apa? Jagani nanti tangkap Golkar terus gawe kuning. Ah, Wow, dereng pirsa nek Pak Kangko itu adalah kader berat pecinta Partai Golkar. lah nek kula njaba jero kuning kabeh, Pak. Lho, iso njaba jero. Lho, kuning. Rangkepan kula nggih kuning saking Golkare kok. Lho, Golkar niki jenengan pun ditangkap bolak-balik tak takoni saiki. Ya, piye? Wis ora ngarah ngerti. Nek ngerti bayaranku pek. Wis rasa bayar indah, Pak. Lho, Met wis esuk bayar cicilan mekar lho. Ora masalah, ora tak pikir. Ki totoane mergo Golkar lho iki. Bang plecitmu wayahe bayar lho, Met. Kok kowe bayaranmu moh. Bang Plotit piye BRI ya. Apa? Nek ngomong nek sombong men. Partai Golkar ini adalah salah satu partai tertua di Indonesia. Lho kok iso iki? Pertanyaan saya, Apa? kapan Partai Golkar lahir? Meledos we. Jenenge nguyahi segara. Mulane aja ngomong sik moro-moro kok tuku timun. Lho, sampean pirsa mboten, Pak? Halah, Gai. Lho. Sampean ditanggap bolak-balik kok kalah karo Komet aja ngisin-ngisin. kowe rasane neni wong kowe dhewe ya ora ro. Aku ya gak ro iki. Lah iya. Lah nek sik kowe aja ngawur lho. Nyapa? Kapan lahirnya Partai Golkar, Met? Lho aku iso gelar mesti iso gulung. Takok sing apik, Mas. Mas. Sing apik no. Mas. Kuwi ngenyek kuwi jenenge. Mas nyun sewu kula pengen ngertes ngono. Mas Komet pun sewu kula pengen ngertos. Mas Komet. Warto iki angel. Kok diomongi kaya. Kowe ngerti? Pengen ngerti. Lahir pada tanggal 20 Oktober 1964. Lambangnya pohon beringin yang sebelah kanan ada padi. Itu ateges mesti partai sing wis mesti dadi sing seh kiwa jenenge kapas. Kapas gede? Karepe mesti pas. Lho lah Padi, partai mesti dadi. Partainya Kapas. karepe mesti pas. Pas kagem para rakyat. Lho ngono. Lah saiki nek beringin kok warnane ireng, Met. Kuwi mergo garing. Lho. Wis. Omongmu ki gladrah kowe. Omongmu ki gladrah ora ngerti. Aku ya omong karo pikiran Lah ya pikirane kok beringin kok terus ireng ki garing. Lho lah iya. Ireng ki garing ning ada filosofinya. Apakah filosofi dari ringin sing ireng mau, Met? Sak ireng-irenge sak mati-matine ringin kuwi ije iso gawe tentreme, iso gawe ademe masyarakat. Lho ngono lho, tepuk tangan untuk Golkar. Ngono. Ning saiki wis ijo kok ringin. Ijo ya? Lah mula jenenge beringin ki bersatu supaya ringan. Ringan. Sebabnya apa Partai Golkar kok berdaulat warnane kok mesti kuning, Met? Kuning ki men lumaku kanthi wening. Lho ngono. Kok pinter no? Loh lah ditangkap Iki ulang tahun yang ke-61. 61. Apakah itu 61 artinya, Met? Ya swidak tambah siji lho. Met, kowe iki aja ngisin-ngisini wong iki awake dhewe iki anggota anyar lho, Met iki kok. Lho lah ya lho swidak siji ki yo swidak karo siji. Komet. Suwita sisi ki mau apa? Karepe iki apa ngono lho, Met? Komet. Suwita sisi ki mau apa? Digenteni Pak. Aku karo ki ya rada mikir lagi teko riwa-riwi cedhake bis lah kok ana sing nyengkrangi piye. Ayo, cah cilik aja dolanan cedhak bis. Aku diseneni Pak nek bisi jenengan. Darane arep nguyoi bane bis jenengan. Kale Pak, maksudnya 61 itu apa, Met? 61 kuwi angka. Lho. Ya wis roh nget sing ngene tulisanku sapa? Maksudnya kuwi 6 piye siji piye ngono lho, Met. Ayo ditambahno to, Mas. Lho. Kok ditambahno 6 tambah 1 7. Apa kuwi 7? bahasa Indonesiane 7. muga-muga tujuane Partai Golkar terlaksana Allahumma amin. Ngono lho. Kuwi tok simpel ki, Met. Lah kuwi lho. Wong iki aku nanti metuki sapa jek rung cetha kok ngono lho. Sik aja neratap-neratapi lho, Mat. Apa kowe bengi iki ora nderekke Mas Kangko pagelaran wayang iki? Gae. Loh, suatu pagelaran wayang itu ada wiyoga, ada sinden, ada pelawak, ada dalang. Itu cara-carane pimpinane kuwi tanggung jawab sepenuhnya ada di dalang.
dalang. Ngono. Lah berarti jenengan kula mungkin manggih jenengan. Hah? Jaluk jenengan no Mas. Nyuwun jenengan toh. Bayarane. Bayarane to? Nggih. Loh, ora. Lho, ya, yang bertanggung jawab kan dalang. Pimpinannya kan jenengan. Iya, bener. Engko njaluk aku boleh. Boleh. Engko tak jaluk nih Pak Masudi. Alah, ya balik rono meneh. Walah sampean iki Mula aku bener toh, pertama kali matur nuwun kagem Pak Masudi. ning sampean pirsa napa mboten Mbak Apa? Cami, Mbak Limbuk? Sebabe apa Partai Golkar DPD Kabupaten Madiun kok nekake Mas Komet? Enek gandeng jenenge apa? Enten bukan karena Mas Komet iki dagelan apik lucu itu tidak. Karena Dari beliaunya ngendika Pak Masudi karena dengan termotivasi seneng karo suarane Mas Komet nek nyanyi. oh. Bahkan Komet dalu niki spontanitas bahwa dia cinta dengan Partai Golkar, gawe lagu karya dengan berjudul Partai Golkar. Ya Tenan Met to yo. kuwi? Ya Met yo. Gak Loh. Kok aja ngisi-ngisini lho, Met. Tak pancen bacok iku lho. pancen ora aku malah tratapi. Lho, Met, kowe aja ngisi-ngisini lho. Kowe iki kanca ketok njlomprone kok ketok. Kowe iki aja ngisi-ngisini aku lho. Lah Met. aku mulo ngarang kapan? Das disiarne ngoyo-ngoyo. Mas Kangko Paulit ngendika piye pada malam hari ini bintang tamune Iya. Mas Komet kali Mas Lindro. Sing diantu-antu sing dirantos kalian beliau Bapak Bupati beserta Bapak Wakil Bupati Nggih. Pak Masudi iki kowe dikon nyanyi Met. Nyanyi ya. Ayo karya Partai Golkar lagune sing piye Partai Golkar? Iso. Mas nadane Mas. Nah niki Pak. Ya ya ya. Si Mas. Ya muga dimae iki uluk salam sih. Lah yo. Saurunge. Mergo tandha bektimu wong Islam wong Jawa iki unggah-ungguh sopan santun tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gede Pak suarane yo. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi Met. Kowe iki ape nyanyi apa mukadimah to, Met? Lah jare kon salam sik. Salam ki nyanyi apa karepe lho, Met? Jarene mau wis nyitakno kanggo Golkar lho. Ya Partai Golkar. C. C. Golkar. Tepuk tangan buat Mas Komet. Memang hebat. Pancen apik suarane kok. Sing rapi meng kelakuane, Pak. Golkar. Wah, apik iki Met kita. Golkar. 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 Iki ra sopan. Nyapa lho? Kowe jenenge ra nyipta kok ngarang Golkar. Sing ra pengertian iku kowe lho. Lah kok nyapa Lah pengertian? aku blas ra nyiptakno kok nyanyi tentang Golkar lho. Kok iso malah goblokno aku iki malah ketok goblok to ngene iki. Lho paling gak iki. Ora perkara goblok ning Wong ora iki ya. sudah menciptakan lagu spontan. Lho maksudnya iki tak kira iki kowe ndek karya tentang Partai Golkar nek Mas Komet iki juga pencipta lagu, penyanyi hebat. Duwe ning jagani sok. Jagani son tanggape saiki kok. Lho menawa ulang tahun yang 62 kene nek kok, ya. Lah 62 umurmu apa jek nyandak? Lho. Wapuk kok. Lho jenenge wong iki menungso jalma tan kena kini ro lagu Purwakanti iso ora? Yo, Iso ora? Jaranan jarane dikeret dokar. iki mesti Golkar ta iki. Kudune Ah, Dokar meni Golkar. Ah ya. Sopo ora kowe? Iso apa ora? Ah, iso. Spontanitas iku Met. Oh karek terus nek. Iso ora? Piye? Jaranan jarane dikeret dokar. Sing nanggap Partai Golkar ditongakne acarane lancar jrek-jrek nong wayangan nganti fajar. Alah kok Met pinter. Ya ampun bocah kok pinter. Iya iku rene Met kok pinter to Met. Jos kowe Met iki Met. Raimu kaya Doraemon. Aku malah wedi. Masuk nggih Pak Raine kula kok Doraemon Pak. Nggih. Heeh. Doraemon. Jaranan jarane jaran Teddy. Sing numpak ndara pei sing ireng para menteri jrek-jrek nong jarane entek-enteki. Sing penting iya nek ini. Oh iya, Purwakanti ya. Bocah lek pinter wasis nggo Ya, iki panggung. Purwakantine pas. Nggih. A yo A, U yo U, I yo I. Jaranan jarane
jaran lanang sing numpak para dalang sing ngiring para demang jrek-jrek nong jarane nabrak gedang. Mula yo pinter yo Pak. Oh, jarane matane picek kok. Iya lah nabrak gedang ya pinter. Wong ini wasis yo ngene Nggih mula didongake. jaranan jarane jaran wedok Sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceplok trek-trek nong jarane nabrak tembok. tenan pinter. Padha mboke. Nggih wong anu Purwakanthi Iya iya. ngene ya ngono. Jaranan jarane jaran dingklang. Sing numpak para tukang sing ngiring tukang adang trek-trek nong jarane kelintangan. Banyol kok maksa ya Mas. Aku Jaranan jarane mati. Mati iki. jaran mati. Ngono. Iki diterus. Diterusne mau jenenge jaran kok gelem ora iku kok. Baleni to to. Jaranan. Oh iso genas slendro kok dong iki lho. Niki lho maksudnya Mas Don niki. Komet. Maksudnya tak kon ngiringi. Sopo sing pon iringi? Mas Dodok ndang. Wis met. Jair jorong iso move on cae. Wis met. Aku ora melok ora apa-apa met. Ora Aku tak balik melok TBI met iki. bali yo. Ya apa wis ngembang beliau mbok wirang-wirang. Wong ki nanti apik sing rukun selalu ngono lho. Alah telek kok yo ora iso rukun karo Dodok yo. Lah kok yo ora iso rukun karo TB wedho ae. Wis takon kowe. Iki nek gak gelut apa piye? Apa do eleke Takon kene ae. Aku nek gak moko Melak wae tak tambahi 50 niki lho Pak. Ayo ditutup kowe. Pak Dok iku piye? Ya, Sora. ndang. Pas kowe nek mune. Ya, iya to. Dok iki kene Mas Dodok Iku kene. warto. Ya Pri. Iya. Sokan ra kowe. Iso iso. Jaranan jarane jaran mati. Sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati. Oh jaran mati yo ditumpaki. Wonge mbok yo ngawur kaya ngono kuwi ora kena ning nyuwun sewu lho. Ah piye? Piye sak sendro? Nyuwun sewu lek Mas Komet iku identik dengan kemas suaranya yang hebat. Betul. Niki asli Komet iki mboten Jawa. Ya peneh. Wis Komet. Aku malah teratap ae. Tak guyu sik. Kebar kiki ngono. Ora to Met. Angel. Ora iso iki pokoke. Tak gelem kuwi Met iki kok. Aja emang kelejingan. Piye-piye identik dengan aku? Mboten. Lah piye to? Pak Komet iku asline iku turunan Jepang ya Met ya. Jepang ora kowe? Jepang. Oh, jenengmu sapa to kok iso Jepang iki lho? Lho, lah kowe gak ngerti alat berat ke? Lho alat berat ngopo kok karo Alat berat ke? cakruk begok karo kaitane karo kowe apa? Kayak mereka rak Komatsu to. Iya. Wis ero Komatsu. Nah, Lah iya. alasane apa? Komatsu guys, njukuk saka jenengku. Lah kok iso jenengmu? Kayak kan Komet karo Supriyanto, karepe ngono. Mula tak jenekno Komatsu lho ngono. Oh, Asli Jepang. Pinter tenan kowe asli Jepang Lho niki. piye to kowe? Lek niki lho nyuwun sewu bahasa Jepang niku iso niki Mas. Lah mosok. Alah kandhani. Cah bojo negara nek. Met omongi met gak percaya modele Pakang kok nek karo kowe iki. Lah aku bojo negara ki apa no? Lho, kula nderek Jepang pun dangu. Dadi apa? TKW. Oh TKW. Nggih. Dadi TKI lho TKI. Tenaga kerja Indonesia Lho, niki lah iya. met bahasa Jepange terima kasih apa met. Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya. Angger ngeten Jepang Jepang. cirine ngeden. Oh ciri khas Jepang kuwi. Arigato. Oh angger ngeden basa Yo ora ngeden tok, matane meticil. oh, angger pamane terima kasih. Arigato. Oh bener Pak bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Pun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone Komet. Ning gone pojokan mriku, ning gone omah cilik niku mbahe Komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki, "Mbah, Komet teng pundi?" "Komet oh ki metu." Kayak bamu ya turunan Jepang. Nah niku mboten Jepang. Lah apa? Kayak gegelen. Tak tapuk sisan. Gegel piro men? Ora yo. Isu yo mesti ngono kae kok. Bucai lagi metu. Ngono kae. Terima kasih Mang, apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato.
Terima kasih banyak, Met. Arigato gozaimasu. Selamat tinggal. Sayonara. Sing penting mencicil. Sayonara. Karo milik matane ngene. Matane mencicil. Sayonara. Nek kanca apik, Met. Kanca apik Daihatsu. Nek kanca seneng ngrasani ngono kuwi apa, Met? Iku wasumas. Wih, Jepang asli niku, Pak. Iku wasumas. Lah nek film kartun, Met. Iku Naruto. Kok mek kaya Jawa ya, Pak ya? Ya meh padha kan dipian dijajah saking suwene. Dadi ada perpaduan Jawa dan Jepang ngono. Nek wong gak gelem anake akeh ngono kuwi, Met. Ora kabeh. Sik iki ketoke Jepangmu ngawur iki. Lho Jawa karo Jepang bersatu. Kuwi Jepangmu ngawur kuwi jenenge. Anake akeh nek ora kabeh mribil ya ora. Kok pipel kuwi Jepangmu jenenge ku ngawur. Ning hebate dalu punika penonton sing akeh kaya kene membludak ya, Met. Nggih. Moga-moga Partai Golkar semakin solid. Amin. Dengan kepemimpinan Bapak Masudi Nggih. yang baru pertama kali ini, tapi beliaunya sudah 4 periode sebagai anggota DPR Kabupaten Madiun. Betul. Beliaunya seorang merakyat kanggo warga masyarakat, Met. Nggih. Tatan Kantun misalnya Pak Haji Hari Wuryanto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati juga hadir. Pak Oke. Bupati juga rawuh. Nggih, Nggih. Matur sembah nuwun. Arep mersembahke apa, Met? Nyanyilah. Iso ya nyi, lagu Sono. apa? Kayak disiapin musik ya lho. Oh iya wes mriki kene. Kuncinya apa? Apa kalau lagune? Siarno no sing apik. Siarke tang apa? Aku biasanya di siarno. Iya, heeh, tak siarke. Di MC ini, di MC ini, heeh. Iya iya. Tak Ya, di MC ini. Heeh, tang. Mas. Di MC ini sih. Oke, Bro, Mas. ayo, Bro. siap. Ya. Di MC ini sing apik, saurunge nyanyi iki. Siap, Bos. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung so putri. Aduh. Para lenggah, para sutrisno budaya pandemen ringgit wacucal ing dalu punika. Aduh. Modelmu kok nyepeleki wong to, Met? Iki wis wong kadung semangat malah dadi lemes. Lah kudune nge-MC ku piye? Yo, ngene iki wis terak wae sing modern sithik dadi Ya. semangat lho. Terak piye? Yo, lo menggelegar ngono Ya, lho. suarane antep gede, menarik perhatian. Lah kok Piye, men? Yo. Saudaraku. Tak panggil ini salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis asli kelahiran Bojonegoro. Artis multi talentanya Indonesia. Mas. Dalam Kakean guyune. Guyumu kakean Kakean guyune ngono kuwi. Dadi nek kakean guyu dadine ora apik, Dok. Anu Met. Ora apik. sampean yo ketir-ketir to. Iya. Saiki meni sapa emang? Meni sapa bos emang? Met. Oh Oh, Met. Lah gak cok mau. Niki Ora nek MC kuwi aja kakean guyu. Penonton ki moh nek kakean guyu dadi ki guyu ki sithik wae ngono lho. Yo Met sithik ae. Rasa oke-oke. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sedengan ae tak bacok kok iki. Guyumu ku sedengan ae rasa ngono kuwi. Kakean. lah jure kon sithik. Sithik yo sing apik. Sedengan. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Semuanya penonton pada malam hari ini yang sangat istimewa. Ada salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Lah kowe wis mulai iso. Ngono pe suwidak kok. Kudune di briefing sik yo. Lah iya, pinter kae, anu Met, kae pinter kae wis lendro kae wong raine gajah tok ya. Yo. Apa Pak? Padha iki ora Padha. gulu. Berarti gulu. Yo duwe kok nganti Ngono ngono. kalungan modele kaya numpang geger. Oh yo digulu. Siarno. Yo nyanyi sing apik. Iya, modern lagune cah nom. Sak derenge penjane Bapak Haji Hari Wuryanto. Oh, nggih, Pak Bupati. Nggih. iya. Ah, sakniki napa mangke? Ya monggo. Oh, diaturi Warep sakniki. enek lagu Lagu sih. sih. Lagu, Ah, nggih. iya. Yo, kali ini masih bersama artis kebanggaan Jawa Timur bersama Cak Komet. Ayo Met. Sebuah lagu spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Wow. Sabi Mas.
Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah. Seperti udara rikomu berdemene, mung welas isun Mas. ngelebihi welas. Iki gak Banyuwangi to, Mas? Nek Banyuwangi iki Iwan Fals ganggu ya bos ya kayak lagune Demi nggih, Mas. Heeh, iya. Mau ngarep Seperti udara rikongu berdemene, mung welas isun ngelep. Mas. Kok kaya iya Banyuwangi. Ya, Banyuwangi. Liyane sing apik malah siji. Lah iya. Iki Banyuwangi iki nguber welase lagune Demi. alah iya Lagune Demi Caknan iki lho, Mas. kaya iya ya Iku kok Nerakne liyane Iwan Fals iso. lagune Romai sapa Rama sih? iso. Romai Rama iso. jalukmu apa Romai Rama. Romai Rama Yo, Romai Rama. harga diri mas C C. Kok C terus to, Met, sewengi iki, Met? ayo A minor G demi keimanan boleh lapar, demi keimanan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan pernah ditukar dengan apapun keimanan ini. Jangan pernah dijual berapapun kehormatan ini. Sisi opo? Kowe udekmu lho kakean. lu rumah apa tenan Nganggo mik ngono. Lek pengen nyanyi ki ngaturi Pak Bupati. Beliaunya juga pinter nyanyi. Pak Wabub malah sangsaya nggih, Mas. Apa ya, nggih? Nggih. Biasane nyanyi ngene abahe Pak Wabub ki lagune. Ngoten nggih. Lah monggo. Oh, diaturi, Met. Aturi tindak Monggo. panggung. Oke. Nyadong duka ingkang kathah mboten ngira-ngira hormat kula panjenenganipun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Lendro. Nggih. Ya, diaturi tindak panggung nggih. Monggo. Panas-panas mlaku Orang gowo payung sandale diseret dramaane plentung Surabaya keket musine Madiun Jakarta jalan dirukun tetep merdeka panas mlaku orang gowo payung sandale diseret dramaane plentung Surabaya keket musine Madiun Jakarta jalan dirukun tetep merdeka ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah ngono rene gotong royong nyambut gawe ayo bersatu Madiun tambah maju ora usah ngono rene gotong royong nyambut gawe yo hae Nggih, Bapak. monggo Bapak Kan. Nah. Mari, nggih, Bapak. Siap. Nggih. Aduh, Jan. Pak Bupati kali Cik, Pak Wabub. Wabub Nggih. ngaturaken sugeng dalu Bapak. Wah, kilometer. nggih Pak enten apa Pak Loh. Kok enten apa to? kok salah ya Kowe ngomongmu aja ngladhahi Bapak diaturi kene kersanipun badhe paring dawuh menapa kagem warga Madiun terutama untuk Partai Golkar. oh nggih Nggo Pak Monggo Bapak.
Terus Sugeng dalu Mas Kangko lan sedaya kemawon. Sugeng dalu Bapak. Ini dalam kalian Pak Wabub sepindah menyampaikan selamat kagem Partai Golkar ulang tahun yang ke-61. Numpak dokar datang Malang. Nggih. Boten kesupen ngagem baju. Nggih. Selamat waktu Golkar menang, insya Allah Indonesia maju. Amin. Niki dalam kalian Pak Wabu nyuwun dumateng sedaya masyarakat khususipun Kabupaten Madiun yang penting saged guyub rukun mewujudkan visi misi Kabupaten Madiun yang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Pun pokoke mboten sah neko-neko sing penting guyub Rukun. nggih ngoten Pak Dalang. Nggih, Bapak. Amargi niki acaranipun wayangan nggih mboten sambutan. Ngoten Nggih. Nggih. Yang penting masyarakatipun tetap guyub rukun. Ngoten nggih niki Nggih, Pak. penting nggih dalam sampai akan. Monggo niki ingkang badhe nembang Pak Wakil Bupati. Oh, ngaten. Nggih. Suarane Met. Ah. Wah Pak Wabu wis terkenal. Senengane napa Pak niku Lintang Asmoro ya Pak. Lintang Asmoro. Ngaten nggih. Nggih, pripun Pak Babu? Ki Dalang Nggih, siap. menika di hari ulang tahunnya Golkar yang ke-61, mugi-mugi Golkar betul-betul dadi partai yang selalu menyinari Indonesia. Jadi Lintang Asmoro kagem Partai Golkar. Ya, siap. Nggih. Duet kalian sing pundi Pak Babu? Lah, Napa sing asli Madiun? Napa kula pilih ki? Sampeyan pilih ki sapa? Oh Mbak Un, Mbak. Mbak Uun, podo-podo wong Bonsari. Wah, nggih. Met. Utuh. Mbak Un nomor loro. Oh niki nggih. Oh, ngawur mripate. Iku Mbak Iin kok. Komen. Monggo Mbak Un kok. Mbak Uun. Yo, kalau campur sari yo Mas. Nah, sesuai request saka penjane Bapak Mas Yudi. Kudu diwenehi campur sari. Ya, ya ya. Lintang Asmoro, Golkar menyinari Indonesia. Luar biasa. Luar biasa Mas Kangko. Nggih, Pak Babu kok suwanten nggih sae. Sae Tak komen nggih. iki dereng Pak Bupati mungkin grigis. Lho, Pak. Kowe kok yo ngerti to grigis kan. Senengane niki. Nah Pak Bupati iki aku apa benjenenge iki Napa, Pak? kulino nyekar caping gunung Caping gunung. supaya ora lali karo sejarah. Sejarah, betul. Nggih, jas merahno lho, Met. Nggih. Heeh. Apa jas merah kuwi, Met? Jangan lupakan sejarah. Lah, kowe pinter tenan, Met. Aku wis bayaran yo ngene iki. Oh iya. Partai Golkar lunas kok ya, Met. Lunas. Ora munggah wis bayaran kok. Bayaran. Moga Pak, Bu, moga Pak Bu, Pak Ari. Nggih. Saben bengi Ya. nyawang Pas niki. Jenglenge kurang Oh, jenglenge. Oh, nggih. Oh. Wangsuli, Pak. Saben bengi. Nah. saben bengi Ya, ayo Met, dijenglenge Met. nyawang Yo iya. go Amin nggih, Pak. Nah, ngerti lho, Met. Jenenge belek. Coba nyuwun, Mas Dodo. Dodok iki kok. Mas Dodo. Lah kok Mas Dodok iki. Terus piye? Aku njaluk jengleng, Mas. Pak Babu. Nyapa? Cari duit. Hei. Mesti ngono sing kancane iki kok. Gak oleh iki kok. Kasih njaluk donga. yen memacang mung nganggo Ayam. janur kuning Oh iya. Dengar Leleng. enak men. Pisan amarem cakku Met.
Kembang wae weton gunung. Kok saya kompak to karo aku. Mari jenenge padha musuh. Pacita. Ayo. Sarwi jana. Oh Kowe joget rene aja cedak-cedak Pak Babu. Presiden. Pak Babu mbok jengleng ngawur iki. Kene cedak kene. Lali ya. Panas ujian. Janjine piye Mas, janjine kepiye aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Panas ujian aling-aling caping gunung. Senajan wadon sarta Memandang suarane ayo wi Pak Bupati dikancani wi langsung dangdut Mas wi Gemarang Madiun mane banyu. Zaman perjuangan jar kelingan anak-anak yen tak openi saiki ojo jarene Bayang nggih Pak nggih. Gayeng. Nggih. Niki perjuanganipun Partai Golkar sudah 61 tahun. Mudah-mudahan betul-betul bisa dirasakan oleh seluruh masyarakat, khususipun Kabupaten Madiun. Amin. Syukur bisa. Padha karo
berkelingan biyen tak openi ning saiki ana endi Jarene wis menang keturutan sing dijajar biyen nate janji saiki apa ayo dene gunung tak kadongi saka jago yen mendung tak silih sampe Soker bisa Gunung desa hati rejo ini ora iya Gane padha iki kersane mboten lali janjine Oh, lali janjine nggih, Pak. Nggih. Pak Dewan-dewan iki kersane Nggih. mboten lali kali janjine Oh, siap. Siap. Mbok menawi Pak Masudi kepareng tidak panggung ugi. Oh, Pak Sudi. Monggo, Pak. Oh. Nggih. Lali janjine. Ya. Nggih. Kalih monggo kene. Monggo kali Mbak Reno Jongpe, monggo. Mbak Un kali Mbak Reno Jongpe. Jatuhke. Lali janjine. Iya. Betul. Ya. Monggo sareng-sareng bergembira dalam rangka HUT utawa ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Ya, makin joyo-joyo hanjayeng bawono. Yo, garape dicampur gamelan plus musik. Yuk, dados. ayo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sangene ana kene aku nunggu kowe kawan solo ASN balesi Renta telepon Mambo pateni Maka aku nyangka Yang kepada pipimu pasti pasti Lali janjine Kandami alasane Niki wong jiwan teko napa mboten niki? Kathah. Oh dugi nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke nek wong jiwan nek janji mesti dugi. Nggih. Nek ora dugi piye wong wis kadung dandan lho. Janjane kowe alagakmu
Golkare teko apa ora golkare? Teko nggih Pak Masudi? Janjane kowe Sami-sami Bapak Haji Heri Wuryanto. Yes, Mbak Kasuwun. Berkah barokah sedayanipun. Madiun tetap rukun, Madiun tetap gotong royong menuju Madiun yang bersahaja. Oh nggih, sembah nuwun Pak Babu. Nah, nggih. Nah. Nggih. Met. Sebagai koordinator. Koordinator piye? Koordinator piye? Ya harus disamalakatakan. Samaratakan. Samalakata para. Sama Lah itu ratakan. Lah iya. Iki lho karo Mat. Pun. Setuju mawon jenengan kula pasrah nggih. Pun bos. Oke. Ya. Ayo jumeneng. Ngantek sik disupporti musik to. Yo, disupporti musik. Yo, kaya apa? Oke, are you ready? Go. Selamat malam Wilujeng Dalu Dik Mayang. Selamat malam Mas Lendro. Kula iki Mayang nek kalih kula pas nggih. Pas. Dasare sing lanang nggih bagus, pyaine gedhe dhuwur, sing wedok ya ayu, ya met ya. Di dhuwur gundulmu. Lah iya. Wis Gak agel. Gak apa-apa, Apa? sing penting ganteng ya. Ya sing penting ganteng di bojo aku, di Ya, pacar aku. Sing penting ganteng wangi. Ngono iki ganteng. Heeh. Iya. Lah aku mau nyedak rono lho ambumu kaya solar. Lah ya. Kowe aja nyedak kono utange wakeh iki komet iki. Wakeh. Ambune kaya apa? Solar. Lah kok ora mbok bong. Lho iya. Kaya wong wis Dibong, solar iya. kene nganggo minyak. Lah nek aku karo ki lho. Aku yakin mesti gak pas, ning tak pas-pasno. Ora pas kok bar. Dhuwur sing wedok ya. Nggih. Ya Tapi ra apa. patut. Eh? Ora patut lek dhuwur sing wedok iki. Suwe-suwe patut. Ngono. Telateni engko lak modot dhewe ya. Apa ngene met ke bojo loro met? Bojo loro. Siji ngentekno ati. Lho, kowe tak pilih ki Mayang nek kowe gelem. Tak pilih ki Mayang karo galak. Karo Wanda-Wanda.
Ayo, Mbak, niki mau napa? Iki apa bawane? Lenjer kuning. Pangkur. Oh, iya, bawane, Mas. pangkur. Mbok Pangkur. bawani apa piye, Mas? Gak gue. Ya, ini juga ada permintaan saking Mbah No Kulit untuk Rejo Untara Nadi nyuwun lagon pepiling lestari kelawan sambung Panci Dalu kagem HUT Golkar yang ke-61 nggih. Nah, ya. Coba aturke pangkure sik. Engko garap campur sari. Nyuwun ngapunten niki ngangge buku nggih, Pak. Ora apa-apa. Gak apa-apa. Permintaannya mendadak niki. Ah, ya. Ora ngematke grup kok iku kok. Ya. Nyuwun ngapunten Pak Eko. Heeh. Ora apa-apa. Mulat marang solah bawa Uga dimonitor kelawan kadangku saka ing Pereng Mojogedang Karanganyar. Lurahe Pereng, heeh, sok ben tanggal 28 wayangan ana ing Pereng Mojogedang Karanganyar. Sugeng dalu Pak Lurah saha warga, yuk. kinambering slagamu kang mantesi Ya. ora ilang ing pikirku nantone semka nyata Katur dumateng Bos Eko Mugiono, Bos SDB. Ya, Jakarta nggih, Mas. Jakarta. Ya, Cikarang, ya. lan candramu lancir kuning kang Nanong pribadimu ndudut nala pribadi ke terus gelo tenan yen ra nyande iki sing gawe lagu Mas Rudi Gareng Blitar. Niki, Mas. Ah. Ya, dikonjoke karo sing ana Cikarang. Monggo garap campur sari, Cok. Lenjer kuning, kuning semakin jaya selamanya. Yuk. Ya. Mas Coro. Yuk, dangdute.
Sugiono, OCSDB Cikarang, Jakarta. Dan luar biasa Mas Kangko. Nggih, leres. Niki nyuwun sewu nyadong duka menika wonten dawuh saking Partai Golkar. Nggih. Menika Bapak DPD Provinsi Jawa Timur, Nggih. Pak Mujono menika badhe nderek dono swanten. Wah, boleh. Nderek wonten mriki. Monggo. Ya ta Mas komen. Nggih. Monggo katur Pak Mujono nggih. Nggih. Monggo Bapak. Nggih. Monggo Bapak. Monggo. Sebuah musik Mas Joro. Ya, ya, buat musik. Ya, coba yang mau diaturin tindak panggung. Ya. Monggo Bapak radi mriki. Nggih. Ya ilek sembodo bagus gede dhuwur. Enggak kene lah, Oh nggih siap wonten dawuh. ben iso dicepet aku. Dicepet anakan bajul, Pak. Iya. Matur nuwun Mas Komet, Mas Lendro. Sisajane wis arep goro-goro. Nggih. Jatahku iki goro-goro. Oh sak menika mboten. Goro-goro arep mulih, arep mawit aku mulih. Sehingga kudune Pak Julianto pun konturi kau Pak. Pun. Paham pun? Nggih. Nggih, siap. Ya, Nggih. monggo. Lagune pun menapa? Ninggal katresnan. Wah. Dikancani Mbak-mbak Waranggono Bapak. Ayo padha sapa sing Sing urung Bu Dwi, ayo Oh, Bu bojoku. Dwi. Ya. Ayo Bu, Bu Dwi. bendahara umum. Bendahara niku Menteri Keuangan Dwi Laras Indonesia. Monggo Bu. Saya ucapkan selamat Bu Monitor. ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Ini Nggih. puncak acaranya gelar wayangan. Monggo ninggal katresnan. Yo. Yo. Matur nuwun Pak Sami-sami. Santo, nggih. Nggih. Nggih, Mas Komet. Nggih. Pak Mujono itu adalah seorang pengusaha juragan emas. Wah. Kok ngerti Wendro? Wah, kula niki sok sering mirsani Bapak niki kok. Wah, Juragan Mas. nggih pelawake dhewe iki ben ketularan. Kowe jare juragan emas ning perapatan Dupil. Beda no kayak masih liri kok. Mas paring-paring. Mas. Nuwun Mas. Nggih bendara Yes, Pak. Pak. Oh enak teng ngriki lho. Nggih, Nggih, Pak. Matur nuwun dene. Ah. So nyanyi-nyanyi so ayem-ayem. Masih satu permintaan dari panitia. Panitia. Napa menika? Nggih, lagunipun geriges niku wau. Krikis. Mengki saking Mbah No, ulit putung petung rejo nguntara nadi kula aturke wanci goro-goro. Oh ya. Yo, mayang karo Congpe trio idik icik cilit. Ya, ayo. Loro tok. Duo. Duo.
Ayo karo Mayang wae. Ayo. Ya kene. Yo. Trio. Trio ki telu. Lah nek loro Nah, nek siji? Solo. Solo Heeh, nek papat? Sragen Nek limo? Ngawi. Kok papat Sragen. Lah aku ya syukur jebles. Papat ki kuartet. Kuartet. Heeh, nek limo iki munggah kaji. Lima. Oh, bukan iso, Pak. Lah iya. Ya nyuwun pangapunten ingkang mboten pati remen kelawan musik wong niki jane kula nang Medion niku jarang beto musik Mas Komet karo Mas Lendro. Nggih. Ning gandeng permintaan dari Ketua DPD Golkar menjadi Mas Yudi Nggih. ya tak gawake. Nah. Nggih. Ben jangkep. Nggih. Ah ya. Iki. Trio itik-itik iki jenenge. Ah ya. Trio Duo itik-itik. duo. Otok. Ya. Lagune Griges nggih tombo kesel kelawan para panitia. Jane iki. Diaturke ya Pak Heni S. Ya, alhamdulillah wingi yo ngabari alhamdulillah terang Pak Kangko. Nggih. Yo. Griges ya diaturke. Ya, coba kaya apa? Yuk, katur. Ya semuanya yuk. Kurang manis Ayo Mas Komet, ayo Mas di sana. Ayo di depan. Mas, ayo. Icrik icrik icrik. Icrik icrik icrik. Icrik icrik icrik. Ayo, ayo. Icrik icrik icrik. Ayo, wek nanti. Icrik icrik icrik. Alah rapas. Icrik icrik icrik. Irik irik irik. Oh, irik-irik. Mana to? Yo, yo. Ayo masukin. Icrik icrik icrik. Oh, apa ya salah? Ayo. Icrik icrik icrik. Wis sing ciri-ciri. Ayo. Yo. Aku sing ngerem. Ayo. Icrik icrik icrik. Terus cepet. Icrik icrik icrik. Monitor ketua monitor. Monitor ketua tempat kantor. Monitor. Grigi terus node. Hari manis, kurang manis, Terima kasih Mas Komet, Mas Lendro. J, Mas. Ya. Tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana tutuke. Tak nutukne gelaring carita Bima Kalajaya. Bima wis ngarani satriya. Jaya. Kala kuwi wektu, Jaya kuwi tegese kajayan kamenangan. J. Insyaallah tahun ini kedepannya dadi kala utawa waktu kejayaan Partai Golkar. Amin.